kebanyakan sepi, kata soleh penggayaan malah kon tutup meneh. Begini gini kita jajal golek suasana baru lah, tak mlaku-mlaku. Jajal jalan-jalan ini Pak Badul menawa jalan rumah. Tambah mumet iki. Sepimen kan. Jangan golek ojek online ya. Nah, iki wis salah iki. Iki. Gitu iki wong. Kok ora ketok iki wong. Ngene rutene nang kene wonge renek. Aman sing pesen ojek odol, Mas. Wah. Coba sopire. Iya, Pak. Yus langsung budal, Pak yuk. Nang Pak lah. Yalah, direwangi kaya ngene iki. Sisik-sisik pring. Panas ra ngerti panas. Udan ra ngerti udan. Kayak piye ngene iki. Tapi yo tetep bersyukur lah. Jenenge wong urip. Makasih ya, Badul. Wah, saiki penampilanmu wis beda kaya ngene iki, Kang. Ya iya lah. Ben keren padha karo kancane. Wah, seweger iki saiki mancing nang ndi, Kang? Alah, mosok ya panggah pali. Panggah aku ning kono, waduh sor langit ngono lho. Nang kota iki, Kang. Sajake saiki wis penak. Biasa, bisnis, Bro. Minggu kene lho, Kang. Ngomong-ngomongan bene penak. Ambok iya. Bisnis apa to, Kang, saiki? Mbok yo kancane dijak. Ya awakmu pengen melok bisnis kaya aku toh? Loh, yo pengen to, Kang. Lah mbok ayo lho. Awakmu lek sering melok bisnis kaya aku kudu fisiknya sing apik tenan ben iso kuat. Samar kowe mek ora kuat tok mekan iki. Lah iya, mbok yo dijajal sik to, Kang. Jane bisnismu saiki apa to, Kang? Tak omongi engko. Tapi enek syarate. Aja ngantek omong cacah liyane. Lek aku bisnis kaya ngono kuwi engko ya. Oh, gampang, Kang. Ora lek tak omong-omong nih. Sajane saiki bisnismu apa to? Kok nggarai penasaran tok. Bisnisku ki ning bangunan. Golek rosokan. Ya sak semen, tugelan wesi, kawat. Karo bekas bojo-bojone wong sing ra kangge kae tak gowo kabeh. Parang regane. Juh, lek omong bisnis, omong ae lek golek rosok. Kan ngono-ngono jenenge ya bisnis to Pak Gadul. Omong rosok ae, Kang. Ngono dadak omong bisnis barang. Kan ya jenenge wong kerja wis sembarang, Pak. Saeneke. Sing penting halal jarene. Lah iya, sembarang ki halal. Kok dadak awakmu ndak omong bisnis barang. Muni wong rosok ngono. Aku malah penak. Ora penasaran. Lah Jawa kuwi ya ben rada modern sithik bahasane. Ben wonge rada penasaran ngono lho Pak Gadul. Alah, padi pengen gaya awakmu ki. Karepku ya ben keren rada ketok gaya ngono Pak Gadul. Ya mbuh lek awakmu ketok ngono. Yo Pak Gadul, sorry menyori. Sorry.
tak omongi lek kerja iki sembarang pokok iso ngasilne pokoke ra gengsi. Yo Pak, Aja iya tok Kang. Ngene iki aku arep melu yo malih gadok. Yo malih ra yakin karo sing ngejak. ya lek ngono jemput kecelup santen Mbah. Kira luput aku nyuwun ngapunten. Saiki sing paling bangun kepercayaan. Oh alah, yo Pak, aku paham saiki wisan. Paham to? Yo wis paham aku Pak saiki. Lah iya, lek saiki wis paham, saiki melu aku. Nanti Pak Duk. Wis ayo. Ayo. Loh, yo paham to? Kan yo penak. Duh, malah dihapusi aku. Wes. Ayo seger.